Ika karo Bagong. Nggih, niki nggih pun mapan kok. Heeh. Wis mapan no. Ana wis mapan kok. Bener ngopo? Niki malih welok ana sing ngesake tembang kangen. Oh nggih, kula ketenaken dateng Mas Agung, rancak gamelan nggih, siap. Mas Pocepu kita sing nyimak nggih, Pak Pi. Pak Pi, Matur nuwun Pak Pi, kopi. nggih, Pak Siwi, Pak Roki. Nggih, nuwun marang ya. Kopi. Wis wae. Sahari iki. Lawa dibawani sik. Bawane kula nyuwun ngambil Damsari, Mas Petruk. Nggih, dateng Jimmy. Sedikit. Ora. Duh ayu. Ora, kaya apa? Duh wong ayu. Peput jeneng ati. Kaya ngene wong nandang asmara. Pancen nang asmara ya. Kandro kok malah dipolo. Diajeng, kene diajeng. Kados pundi Kang Mas? Ora usah gagas tangga nyawak dhewe ya. Nggih. Sementing aku karo kowe ayam tentrem. Nggih. Ti sati bojomu gandeng. Ayo. Apa temong aku dhewe duh dewa jawata welas somring awak mami jajan Danang Kang Mas. sesuk bulan madu ning Malaysia ya Ke Malaysia. Mungkin jenengan penduduknya nopo kula? penjaluk mopo bakal tak sembah Saestu lho Kang Mas. sangka tresnaku marang Wes sliramu kowe rasa sumbar. Penduduk dhuwit to. aja kuwatir sing cedak-cedak wae Ana endi? Gunung Bulu Golek apa? Ana ing nggon apa? karaoke Golek bojo iki terus aku jeneng males tenan kok. timbang ning Malaysia Ngopo Malaysia yo luar tapi negeri. ning Turki piye Lah ngono luar negeri. turut kijik Gemendem kowe kuwi kok. Yo, Gong. Iya. besok kapan katakan jejer lan wong Bisa malah ayu Coba Mas Petruk jenge karo mantu dhewe. ngene diajeng Lah, padahal kok gatuk kok kaya wong karon sih kae lho diajeng jasa. piye rasane atimu diajeng Jan. uwak to lho Matane. lah ngene tak kira jen manggung lho Mana matane wong wedok lho. aku ngingeti medet ora fokus blas lah ngapa ngono wepeh nang pertaniane sikil dicangkok barang Apa sih? ora dicangkok lha kok bakal dicangkok. perban jebule Iya. Dipakai Mas Petruk lho. mangkon mau piye piye ta Sopo ora? sesok Asam uratmu piye? wis aman yes Ngene. Iya kan? Rasane tuku sofa. Bojo karo aku gak iso imbang ngono lho. Lha numpak genji. Jenengan ya ngono iki jenenge mengece. Lah apa ta? Kene genjik. Lah apa? Dugong. dukor lambemu wong genjing Ora sayang ora. Kowe iki aku paling dilok bagus genjing deh. kaya keloro-loro Ojo. wong aku wis babi Ayo Mas Bagong. Iya. upamane nakodo Tangane lho, tangane. Gandrung yo ngene iki meneng usek. Kowe iki gak wong wedok kok aja diperlakukan kasar. Digandeng cepet Mas Petruk. Nah, aku karo gandeng diri kok. Tangane. Mau sirahe delok lho. Lah kaya iki Pomo sironah kodo Oh, ayo kita, ayo. tanpa
Nek iki bojone aja dhuwur-dhuwur. Malah lu didolek kelas kawin pinggir dalan iki. Ayo Sampai. tanpa perahu Tangan kok sosis naga. sosis naga labimu ayo kita coba. kowe ya santai Ayo. pemawae dhewe lho iki lho kowe kan putih aku ireng anak Telek cecek. dadi kewan Kok kewan? zebra Kok iso? ireng putih Ayo kaya telan cecakku iki. Ayo. Nek rano. Ayo. Iki iso samane rona kudu tanpa perahu Nyanti, Kak? Iki ngeterke mbae arek nguyuh. Ayo weje. nek bae nguyuh iki rasa mbok terke Lah ini mecer-mecer duduli pitik lho. tak nguyuh sanggon-gon nyidat syariat Dupang bengke wae Kita ngomong. bojone. Aku ya rono ngoyakan kok malah ngepek kono. sing dhewe nek dadak ngoyak Aku bojomu. wong bal-balane ana persahabatan ngopo kanca kok ora persahabatan Bojo kok persahabatan iki macam kaya Ayo, langgawe iki jam sari. Sing joget Mas Petro, engko bablas tembangkangan sing joget Mas Bambang Malika. Yo, tadi malah. Umpama jam sari sing tau Bang. Pernah tembangkangan. Mulane ibu omongi gatekno. Nek prewangan ngomong gak ada. Ayo.
Sayang, aku bersih,